Hadirin hadirat rahimakumullah. Adicara sekolah pungkasi tebegi titi wanci punika. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dunga adicara srajengipun. Inggih adicara ingkang panjenengan sedaya lan kula tenggo-tenggo. Sabda Tomo Wursito Aji telah hastung kura tunggu panutup ingkang badhe kawedhar dening Al-Karim Ibnul Karim Gus Ulinuha saking Kabupaten Cilacap. Katur dumateng Gus Ulinuha wonten sasana kasumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi mandam misanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man 'adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram sangyaning para alim ulama para kiai aladina kumarasadul anbiya ingkang tansah kula mulyakaken wonten dusun Dukuh Karangsari desa Kracang kecamatan Kali Wiro Kabupaten Wono Sobo. Rasanipun Mbah Kiai Syamsul Hadi ingkang tansah kula mulyakaken dalem sedaya dzuriyahipun Ahlul Baitipun ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun sanggyaning para muallim murabbi rahina para masyayikh kebareng sumrawuh larga besar ranting Teracap Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat Kewe Ansor Banser rekan-rekan kita Ibnu IPBNU ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun sanggyaning para sesepuh. Bini sepuh aji sepuh miwah kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur. Pangembating raja pantem pantoming kawula dasih. Songsong agung wonten Forkombinca Kaliwiro Bapak Hirmawan Bapak Camat ingkang hadir. Bapak Dewan, Bapak Ma'arif,
saking fraksi P3 ingkang tansah kula hormati sedaya para kepala desa Keparung Somorawu, matur nuwun rawuhipun Bapak Mbah Lurah. Ngersanipun Bapak Muhammad Soleh, Bapak Kepala Desa wonten Tracap, dalas sedaya perangkatipun, dalas sedaya pamong prajanipun Bapak Muhammad Soleh saperangkat, sedaya perangkat, semua perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat alat salat dibayar. Sah. Ingkang tansah kula hormati saking sedaya sanjaning jajaran panitia jamaah pengaosan jamaah masjid musala Keparung Somorawu sedaya para penduduk-penduduk swarga, amin. Saking wajah-wajahipun, dari wajah-wajahnya memang ingkang Keparung Somorawu niki kula sowang-sawang niki sedaya sing mesti mlebu swarga. Mungkari pantes apa orang. Barokai tolabul ilmi, barokai seneng karo Nabi dalam rangka memantaskan diri teng swargane Gusti Allahumma amin. Lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat mustamiin mustamiat rahimakumullah. Sarang-sarang kula dherekaken Mbak Bu mendukung kucing ngerasa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil salawat sahur salam kasanjungakan dumatan sekering jagat mustiku bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita wantu-wantu syafaatipun milai dunyo tumugim bin zamatan yomil qiyamah Allahumma ya rabbal saban bulan mulut coro Mas Lurah bulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati Ramane Raden Abdullah ibune Dewi Aminah aning Mekah lahiripun ing Madinah mateki saben wulan mulut ora awan ora wengi ora esok ora masjid ora musola ora kota ora desa ora umum ora instansi ora khusus wulan mulut rata-rata kulon jenengan ngontenaken pengetan wiyosanda lembaginda Rasul Muhammad dasare nopo Bu? Dasare adalah kulon jenengan seneng mahabbah cinta ngetinggalaken memperlihatkan seneng kalian Kanjeng. La dalil ngetona seneng kula karo Kanjeng Nabi memperlihatkan kita mahabbah karo Kanjeng Nabi buka Qur'ane. Ibu nek sering maca Qur'an. Sering napa mboten? Sering. Ibu nek sering maca Quran bakal panggih ayat ketemu ayat kalimate qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Terus Al-Qur'an napa dawuhe Allah katakan hei Muhammad cara gampangane apabila masyarakat Tracap masyarakat Kaliwiro nampa rong perkara ul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah supaya bersukacita supaya berbangga supaya seneng supaya bunga supaya ngetinggalaken bahag bahag
Bagian nopo Bu? Ketika nampak rong perkara. Rong perkara niki nopo? Siji fadlullah, nomor loro rahmatullah. Fadlullah niku napa, rahmatullah niku napa? Kok Allah merintah kita supaya seneng. Orang mung seneng, ngetona senenge, memperlihatkan senenge. Diekspresikan le bunga, diekspresikan le bangga. Rong perkara niki nopo? Nanti Allah perintah kita supaya seneng. Orang mung seneng didahar piyambak, orang mung seneng dirasakna piyambak, tapi di ngetingalaken bungae, diketon-ketona senenge. Diwujudna rasa cintane senenge. Rong perkara niki napa? Siji fadlullah, loro adalah rahmatullah. Fadlullah niku cara Ibnu Abbas, fadlullah niku adalah ngilmune Gusti Allah. Nomor dua rahmatullah cara Ibnu Abbas, rahmatullah adalah wujudi baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena seluruh kebaikan niki diawali dengan lahirnya Kanjeng Nabi. Ibu saged mulia niku gara-gara Kanjeng Nabi. Lah anane Kanjeng Nabi diawali dengan lahirnya Kanjeng Nabi. Ibu saged salat itu diawali oleh Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi wonten diawali dengan lahirnya Kanjeng Nabi. Bapak saged wiritan itu gara-gara Kanjeng Nabi. Lah awale Kanjeng Nabi diawali dengan adanya lahire Kanjeng Nabi. Lah nek mboten wonten lahire Nabi, lah pripun wonten Kanjeng lahir mawon mboten. Lahire dinten napa Kanjeng Nabi, Bu? Senin. Pun antep. Rebo bae nang apa? Kamis mawon kenging napa? Mantep Senin. Pun mantap, pun buatan purun tirai tiga, pun mantap niki. Dasare napa? Dasare jare-jare, jare porogia. Suatu ketika Nabi ditanya oleh sahabat, ya Rasul, kenang apa waktu hari Senin kemarin jenengan berpuasa? Jeng Nabi ngendika, zalika yaumun wulidtu fihi, pada hari itu aku dilahirkan. Dadi ini ana wong takon dasare poso dina kelahiran Nabi mawon saben dina Isnin, saben hari kelahiran jeng Nabi merayakan dengan cara berpuasa. Dadi ini ana wong takon dasare poso gari kelahiran Nabi Muhammad mawon niku poso ing dinten kelahiran, gandeng wektu semono dari wonten hari pasaran, sing wonten pasaran niku wong Jawa nek saben minggu kok kurang jare niko kepegelan kecapean, mok maga diparingilah 3-5 hari sekali yang namanya selapan di dina arane dina weton wong Jawa pasti dina weton mergo niru karo Kanjeng Nabi. Saben dina Isnin dina kelahiran Nabi muasani, saben dina kelahiran dina Senin Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing apale mung mekae to. Dina Isnin 12 mulo taun. Ya mung gak cetok apale. Ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane kurang kompak Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah dinane Isnin 12 taune aja enggak jatuh sing diapalna tahun 570 Masehi, sekarang 2024 Masehi. Kenang apa 1400 tahun yang lalu masyarakat Kaliwiro masih saja memperingati mergane apa? Zaman sahabat tidak ada peringatan muludan. Kenapa? Para sahabat melihat langsung wajah Nabi, sahabat mendengar langsung suwantene Kanjeng Nabi, maka tidak perlu pakai acara-acara apapun wong nyanding Kanjeng
masyarakat Kaliwiro. Kalau tidak ada pengetan seperti ini, ketilep dengan acara yang lain. Kalau tidak ada rajaban, tidak ada muludan, tidak ada nuzulul Quran, tidak ada peringatan-peringatan, maka ketilep dengan acara dangdutan. Ini apa sih? Nah iya, mocal bareng siji mawon jarang-jarang nek mboten muludan. Lha nggih, ngene monggo. Maka ketilep dengan acara yang lain kalau tidak ada peringatan-peringatan sing intinipun mahabbah kangen rindu karo Kanjeng. Zaman sopan mboten perlu muludan. Zaman sopan mboten perlu muludan. Kenapa? Memandang wajah Nabi, mendengarkan pangantikan Nabi. Pengin nyawang kantun nyawang, pengin matur kantun matur, pengin dijawab kantun jawab karo Kanjeng Nabi. Masyarakat Kaliwiro 1400 tahun yang lalu jauh dari Kanjeng Nabi, foto mboten nonton, gambar mboten nonton. Bagaimana mengobati rindu? Kalau Mbah Samsul Lati gampang nek rindu kali gula, foto ini gede banget. Gede banget, bannernya wonten, posternya wonten, iklannya wonten, YouTube wonten, TikToknya wonten. Jeng Nabi tidak ada TikTok. Jeng Nabi jangan TikTok, Instagram, WA, gambar mawon mboten nonton. Jeng Nabi niku gambar mawon mboten nonton. Bagaimana kita mahabbah rindu mengobati rindu kalau tidak ada acara muludan, kalau tidak ada acara rajaban, kalau tidak ada acara syabanan, kalau tidak ada acara nuzulul Quran. Wong kabe iku mau menjadi patok-patok kulon jenengan, menjadi wasilah lantaran kulon jenengan mengobati rindu dan mengenang baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi Gusti Kanjeng Nabi lahir ana ing Mekah dinane Isnin 12 mulut taun ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ingkang ibu asmane Siti Aminah. Monggo Allahumma salli ala Muhammad ya Kaliwiro sakit ngambas warga gara-gara diulang oleh Kanjeng
kalimate napa sing dadi miftahul jannah la ilaha il mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah mlebu swarga Allahumma wong wadon dadi mulia gara-gara Kanjeng Nabi membela sosok perempuan. Sedereng wonten Kanjeng Nabi arane jaman jahiliyah. Jahiliyah artine kebodohan, ya bodoh, ya peteng dedet perkara agama, perkara syariat, tapi perkara ekonomi memang maju jaman jahiliyah. Bodoh perkara agama, bodoh perkara ketuhanan. Wong jahiliyah niku gawe patung. Patunge digawe mboten saka watu pacamat, digawe saka tepung, tepunge dadekna roti, rotine wis didadekna patung, gawe patung saka roti, gawe patung saking roti, patunge gedhe banget didadekna patung asale dari roti, asale saka gandum, gandum dadekna roti, roti dadekna patung. Rampung dadi patung disembah-sembah nang wong jahiliyah. Tapi nalikane wetenge ngelih rotine dicuwil, patunge dipang, ana Tuhan dipangan dhewek. Iki bodhone wong jahiliyah. Jaman jahiliyah wong wadon niku mboten pajeng, wong wadon niku jan mboten wonten artine, sing wonten artine wong lanang. Kaya Pak Muhammad Saleh gedhe dhuwur putih ireng. Ya putih ya ireng nggih gedhe dhuwur wong lanang-lanang kaya Pak Lurah sing di supia-supia sing di mulia-mulia wong wadon mboten payu wong wadon ora penting jaman jahiliyah orang punya anak perempuan pada baik kaya duwe aib karena anak wadon kaya-kaya jangkai ora duwe jangkai ora panjang bedane bocah lanang dek kowe bocah lanang besok dadi penyair hebat besok dadi pegulat ampuh besok dadi ahli perang sing pinter besok dadi ahli nujum sing top-topan. Wong lanang jaman biyen disubya-subya dimulia mulia anak wadon ora patut anak wadon ora pantas anak wadon ora payu jaman jahiliyah ditek-tek oleh orang jahiliyah derajate wong wadon tapi jeneng Nabi datang membela sosok perempuan kalimate al mar'atu imadil bilad ida saluhat saluhal bilad fa ida fasadat fasadal bilad perempuan ibu-ibu mbak-mbak woman-woman ladies, ladies, ladies apa ladies bu? Ladies, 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 mbak-mbak, perempuan-perempuan dibela oleh Kanjeng Nabi. Zaman jahiliyah, wong wadon niku mboten penting. Zaman jahiliyah, wong wadon niku dihinakan. Datangnya Nabi juga untuk memuliakan sosok perempuan. Kalimatnya, al-mar'atu imadul bilad. Ibu-ibu, mbak-mbak semuanya, wong wadon adalah cagak-cagake. Tiang-tiangi negara apik wong wadone apik jagake maka kokoh negarane maksudnya apik wong wadone ida fasoluhal solal bilad fa ida fasadat fasadal bilad nek bagus wong wadone bagus negarane kok mboten bagus wong wadone rusak niki tiange maka ambruk negarane nek apik wong wadone maka jejeg bagus negarane rusak wong wadone maka ambruk negara karena kenapa seperti itu karena wong wadon adalah pabrik punya produk siapa produk itu bocah anak-anak subhanul yaum rijalul ghad anak-anak hari ini di Teracap adalah calon pemimpin masa depan tidak nutup kemungkinan satu saat dari Teracap mungkin 15 tahun ke depan anak sing dadi bupati Wonosobo minimal bupati Ketoprak minimal syukur-syukur dadi jelek bupati Wonosobo dadi kepala dinas syukur gede teng pusat langsung dadi kepala dinas langsung dadi menteri langsung muga-muga ono sing dadi minimal ya wakil presiden asale saka Wonosobo tidak menutup kemungkinan maju kenceng kendongane negara Indonesia gumantung kualitas anak-anak hari ini amin Allahumma anak bagus orang ning kualitasnya gumantung karo pabrike pabrike gumantung karo sing duwe pabrik sapa niki mulo ngantikan sing Nabi ngendika la yadkhulul jannata adayus
ora mlebu surga golongane wong lanang. Sing kepripun? Adayus. Adayus ini ku napa? Ana loro. Adayus ini ada dua, itu merapai wong lanang. Satu, orang mancing swarga, orang mlebu swarga golongane adayus. Yang pertama di situ siapa? Sosok suami yang membiarkan istrinya melanggar perbuatan, melanggar syariat. Sing lanang meneng baik, ora obah, ora ngandani, ora ngomongi. Misal, sing wadon keluyuran tengah malam, copot kerudung rambut diterem biak abangi jecat kaya pitik 5.000-an. Luyuran tengah malam, nganggo karepe dewek, nganggo wudile dewek, nganggo karepe dewek. Sing lanang diam saja, kehilangan tanggung jawab mahkota di kepala mahkota sebagai seorang suami. Wong lanang niku sudah kehilangan derajat martabat, lengandani bojone, lengandani garwane, leng menunjukkan ke jalan surgane Allah. Maka hilang mahkota di kepala sebagai derajat seorang suami. Satu suami yang diam saja, suami yang biasa saja ketika melihat bojo wadon lakoni pelanggaran, menang mbak, ora gelem nganda, ora duwe tanggung jawab. Satu, nomor dua, adayus itu siapa pak? Tumrape wong lanang. Seorang ayah yang diam saja ketika anak perempuannya melanggar perbuatan syariat. Anak wadon itu anaknya bapak. Maka tugasnya bapak adalah ketika anak sudah dewasa, terutama anak perempuan, napa? Wadazwijul binti idza balagha, enggal-enggal nikahkan anak wadon apabila sampun ketemu jodoh, apabila sampun waktu ini sampun balik ayyuzawijahu idza adraka, cepet-cepet nikahkan anak nek anak sampun ketemu jodoh. Kulo dereng nikah mereka ni dereng ketemu jodoh. Ngene Pak Camat, singkat padat keturung ketemu jodoh. Kenapa Mas Ulin belum menikah? Jawabannya adalah qadimal himma qoblal mahabbah, utamakan cita-cita sebelum cinta-cinta. Ya, ini mung alasan saja Pak Camat. Sebetulnya ya kalimat yang tepat adalah mencintaimu adalah pasti, tapi memilikimu hanyalah mimpi. Nah, ini lagi. Masalah. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu nih, pengalaman? Pengalaman. Nggih, Allahumma shalli ala Muhammad. Dan ini, niki goro-goro seneng karo kanjeng Nabi, mahabbah kalian Gusti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau tidak ada kanjeng Nabi, maka ibu-ibu hari ini masih ditakidak, ditindas, karena masih suasana jahil. Lihat datangnya Nabi, dandani. Datangnya Nabi, mulyakna. Datangnya kanjeng Nabi, memberikan dalan padang tumrape kulan jenengan. Lah anane kanjeng Nabi itu, anane sholat, anane kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anane kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, semua itu diawali dengan lahirnya baginda Rasul Muhammad. Ulama Mesir ngendika, kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Seluruh kebaikan ing dalam Islam iku diawali dengan adanya lahirnya, hari lahirnya baginda kanjeng Nabi. Nggih. Kalau tidak ada lahir Nabi, berarti mboten wonten kanjeng Nabi, tidak ada yang namanya puasa, tidak ada yang namanya sholat, tidak ada yang namanya hijrah, tidak ada yang namanya ini itu, tidak ada yang namanya pembenaran, tidak ada yang namanya Islam kalau tidak ada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita semangat mengadakan acara peringatan tahun baru hijrah, tahun baru Islam, hijriah nego. Tapi kita lupa dengan peringatan lahirnya kanjeng Nabi. Laula wiladatun nabi lam tujaddil hijrah. Kalau tidak ada lahirnya Nabi, maka tidak ada lahir yang namanya hijrah ya kanjeng Nabi. Karena sedaya kebaikan ing dalam Islam, semua itu, sholat, puasa, zakat, apapun itu, kebaikan di dalam rumah tangga, kebaikan ing dalam suami istri, sedaya aran dari kanjeng Nabi, semuanya itu sunah-sunah Nabi. Wa qauliyah, fi'liyah, takririyah. Qauliyah pangandikan Nabi, fi'liyah perbuatan Nabi, takririyah persetujuan kanjeng Nabi. Sedaya niku-niku-niku semuanya itu dikemas, diawali dengan adanya lahir baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma.
Jadi niki sedaya ditambah malih man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing bungah, sing berbahagia, sing ngetona senenge, ngetona bungae, ngetinggalaken sukacita, sukaria adanya Kanjeng Nabi, lahire Kanjeng Nabi, penuntun umat, pepadang jagat, wujudnya baginda Rasul Muhammad menika, maka kulun jenengan patut dan kudu berbangga. Jangankan masyarakat racap, ono wong sing mesti ahli neraka, paring asmo Abu Lahab atau Abdul Uzza. Abu Lahab dan istrinya. Siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab, sip. Hebat. Hebat, mantap. Iki lho Pak masyarakatmu baluran iki. Hebat, hebat. Ditanya siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab, leres, mantap. Mantap. Jadi kalau ditanya siapa istri Pak Hermawan? Bu Hermawan, nggih leres. Siapa istri Pak Camat? Bu Camat. Nggih. Siapa istri Pak Ma'arif? Bu Ma'arif. Siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab. Mantap, mantap. Iki lho. Istri Abu Lahab. Eling-eling Bu. Ummu Jamil garwane Abu sing dicak net bibine Muhammad sing diceritakan nang gowo kayu bakar tegese penebar fitnah. Ana wong mesti ahli neraka, paringa semu Abu Lahab, tapi teng sebuah hadis diriwayatkan Abu Lahab sepentino Senin mendapatkan piston korting. Korting nopo? Korting saka siksa kubur gara-gara nopo? Suatu ketika ana Suwaibah budake Abu Lahab sing ngrumati bayi Muhammad putrane Aminah waktu niku. Laporan karo Abu Lahab, matur karo Abu Lahab, gan juragan apa? Iku ono kabar apik, kabar apik apa? Aminah telah babar kakung, putra kakung ganteng putih gagah. Sopo dijenengi sopo? Muhammad. Yo, aku bunga duwe ponakan aran Muhammad. Aku seneng Aminah telah babar anak lanang kakung. Ponakanku yo anakku, ponakanku ya anakku. Aku seneng ponakanku telah babar putrane Abdullah swargo telah babar. Putrane Aminah telah metu soko jebang bayi, metu soko rahimi Aminah. Aku bunga, aku seneng, aku gembira. Saking gembirane dirayakan dengan nopo? Abdul Uzza atau Abu Lahab memerdekakan Suwaibah. Suwaibah dimerdekakan oleh Abu Lahab. Wis Suwaibah mergokoin nggowo kabar apik, ponakanku telah babar, ponakanku telah lahir nang alam dunia. Aku bunga, aku senang. Suwaibah, kowe tak merdekano nyok, kowe tak sangoni, tak merdekano. Kowe merdeka, ora dadi bedhoku meneh. Dirayakan dengan itu, ketika mati di alam kubur, Abu Lahab mendapatkan keringanan sisa kubur ing dalam dinten Senin, goro-goro pernah seneng karo lahire Kanjeng. Lagi wong sing ahli neraka nampa baroke Kanjeng Nabi, napa malikulan jenengan teng tracep sing mesti ahli swarga, ahli sujud, ahli nderek baginda Rasul Muhammad. Ginapa nggih Bu? Ginapa nggih? Wis mesti ne ngetinggalaken bunga, ngetinggalaken seneng ketika nambah siji ilmune Allah, loro rahmatullah wujude baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadlullah ngilmune Allah, ngilmune ke wonten kali. Siji arane ilmu dirosah, loro arane ilmu wirosah. Bedanya apa dong? Siji ilmu dirosa, ilmu ne gula, ilmu ne maslura, ilmu ne santri, ilmu ne murid, ngaji kepada guru, kepada kiai, ini namanya ilmu dirosa. Ana sing mulang, ana sing diwulang. Ana transfer ilmu, ana tukar kawruh, ini namanya dirosa. Dirosa tempatnya namanya madrasah. Ada usaha, ada pengorbanan biaya, pengorbanan waktu, pengorbanan tenaga, ada yang kita korbankan mencari ilmu. Ini namanya dirosah. Nomor dua, wirosah. Wirosah niku nopo? Wirosah niku adalah warisan. Jenenge bae warisan Bu, orang golet wis ana, orang mencari wis pun punya, wong anu warisan. Contohnya apa? Karomah dari Allah. Kalau Nabi adalah mukjizat, kalau wali adalah karomah, kalau kaya kulan jenengan wong biasa diparingi istimewa namanya maunah. Wong biasa maunah, wali adalah karomah, Nabi adalah mukjizat. Contoh ilmu wirasah. Sunan Kalijaga, Sunan Bonang. Tapi kalau matur, sejaduk-jaduknya sewali-waline Sunan Kalijaga,
beliau tidak lepas dari yang namanya dirosah. Karena adanya dirosah itu harus diawali dengan yang namanya dirosah. Tidak mungkin terjadi kewalian Sunan Kalijaga kalau tidak diulang oleh sinten? Mbah Sunan Bonang. Dididik oleh guru, digembleng oleh mursid, digembleng oleh guru, digembleng oleh guru oleh Sunan Bonang. Mbah Sunan Kalijaga diulang Mbah Sunan Bonang, Sayyid Makhtum Ibrahim. Mbah Sunan Bonang diulang Sunan Ampel, Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat. Sunan Ampel diulang Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi, Sunan Gresik. Gresik diulang Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, Syekh Jumadil. Syekh Jumadil Kubro. Ada pertukaran, ada transfer, ada tolabul. Nah, ini namanya dirosah. Orang yang mendapatkan wirosah warisan dari Allah tidak lepas dari yang pertama arane diro. Waline Sunan Kalijaga diawali diwulang oleh Mbah Sunan Bonang. Gusmik terkenal wali. Iya, waline Gusmik tidak lepas dari yang namanya dirosah. Karena Gusmik jadi seorang wali karena dirosahnya. Kalau tidak ngalim Gusmik tidak ada yang namanya zikrul ghafilin. Gusmik Mbah Hamim Jazuli. Lha niki Bu. Contoh Mas wirosah, contoh. Biyen niku wonten kisah zaman teng Madinah. Ana wong wadon mati. Wong wadon mati niki dimandikan sesama wong wadon. Misal iki wong wadon, umpama yo umpama. Iki wong wadon. Umpama beko. Iki wong wadon. Mati. Mayit wadon. Sing memandikan wong misale gula wong wadon. Gulane kita wadon kan ayu banget. Ora ayu priwe bu tangane musus-musus. Ibune tangane gede-gede kaya gedang ambon gitu. Musus-musus lho. Nah, ana wong wadon mati. Dimandikan oleh sesama perempuan, dirubung oleh wong wadon pada wong wadon. Dari diantara wong wadon sing ngadusi sing memandikan tersebut ana wong wadon siji sing omongane mboten terjaga. Keperucut omong, keceplosan ngomong, lagi ngambah kepenak ngadusi kepenak dengan nikmat dimandikan dengan seksama, ternyata sing salah satunya keperucut omong. Lagi ngambah pertelon atau farji perempuan tersebut atau kemaluan wong wadon tersebut, ya pertelon teracap. Bertelon garang sehari. Lagi ngambah teng bagian niku, salah satu dari mereka keperucut omong. Lah. Wis nggo zina ping pira iki? Jan. Paling ngantem kaya mantep banget. Wis nggo zina ping pira kaya iki? Wah. Kersane Allah sing ngomong niku tangane ndak bisa lepas saka verjine perempuan mayit tersebut. Tangane nempel Bu teng tempat niku, teng kemalon niku, teng farji niku. Kersane Allah, Allah mboten rido ana wong mati sikenang fitnah. Sekalipun niku barang bener, tapi yang nuduh tidak bisa memberikan bukti dan saksi, maka jatuhnya tetap adalah fit. Apa male niku memang fitnah, betapa kejinya tuduhan tersebut. Yesus mati besin kenang fitnah. Allah mboten rida, Allah mboten rila ana hambane esih kenang fitnah walaupun sampun sed. Tangan sing fitnah ora bisa lepas saka verji tersebut. Tangane ndak bisa lepas saka kemaluan tersebut gara-gara omong sing adus, sing memandikan. Nempel-pel kaya dilem alteko mboten saged lepas. Tarik dipedul kaya ngopo mboten saged lepas. Setengah jam ditenggo, sejam ditenggo, mboten saged lepas. Mugi nek iki mboten saged lepas. Sedaya geger, sedesa sekampung geger ana wong adus kok suwen ora mempel. Betah nang riku mawon mboten pindah-pindah. Geger sedaya geger, tangleti, Bu, jenengan pripun? Lah pripun? Ana wong adus imet ka pindah-pindah teng riku mawon betah banget. Iki mboten betah nopo niki. Niki anu mboten saged dibedul, mboten saged didudut, mboten saged dilepas, mboten saged ucul niki saka niki. Gara-gara nopo? Ngapunten yu, gara-gara aku keperujut omong nuduh zina maring wong mati tersebut. Oh kaya niku, ha. Sedaya kaya kumpul termasuk Samsul dikumpul teng riku. Pengen ngerti ana wong wedo diadusi.
ngertos nopo Mbak Isami kumpul teng riku pripun niki ngapunten Pak Kiai niki wonten masalah. Masalahe nopo? Iki wong mati niki difitnah oleh orang yang hidup tersebut. Mulane tangane mboten saged lepas dari versi tersebut. Oh kaya niku. Nggih, niki pripun Pak Kiai? Pak Kiai sang ngendika, Kiai yang pertama ngendika ingaten wae. Iku enggak ada sing bisa dilepas mboten saged Pak Kiai. Ceritane pripun? Kaya niki oh niku sing saliku sing urip. Sing salah sing urip maka sing salah kudu gelem ngalah karena dia salah. Salahe nopo? Salahe mitnah nuduh. Ya sudah karena ndak bisa dilepas tangane diketrok. Ana wong mati nggawa ketrokan tangan. Kiai yang kedua mboten cocok kiai. Itu haknya si yang masih hidup. Mos ana wong mati nggawa ketrokan yang bukan miliknya. Mboten saged Pak Kiai. Lah cara jenengan berpun Pak Kiai. Cara kula yang hidup masih butuh tangan, yang mati sudah tidak butuh apa-apa. Nek cara kula niku nemawon sing diiris. Jadi ana wong mlaku ning tracem nggawa irisan sesu watu ning tangane niki. Masalah mboten kunjung bubar, masalah mboten kunjung selesai. Kiai satu, kiai dua sampai berfatwa mboten nonton hasilnya, mboten nonton sing cocok, mboten nonton sing gaduk, sing matung, mboten nonton. Akhirnya kiai tersebut sedaya kiai kumpul sowan teng ajenge Imam Malik gurune pun Imam Syafi'i, Imam Malik ditangleti karo para kiai tersebut. Wahai Imam, kita punya masalah. Masalah apa? Niki. Ayo, Imam Malik lajeng menunduk sekedap. Menunduk atau temunggul atau dingluk sekedap. Dingluk ke Imam Malik lagi wirosah usul karo Gusti Allah. Beda dengan dingluk ke kita. Dingluk ke ibu-ibu, nek dingluk mboten saged balik manik, mergane ngantuk. Dengkul ke Imam Malik niki lagi wusul sami kepada Allah lagi nyuwun pitujuk pitutuh saking Gusti Allah wirasah. Apa hasilnya? Allah tering badhe ngapurani wong sing urip. Nek sing urip durung jaluk ngapura karo sing mati. Ngapunten wahai Imam, yang mati sudah tidak bisa disuwuni pangapura. Beda kalau sama-sama hidup, ono ijab, ono kabul, ono minta, ono maringi, ono nyuwun, ono maringi, ono minta, ono memberi. Kan kepenak yang sama-sama hidup. Podo-podo sakit ngomongnya, ini sampun seta wahai Imam, sudah tidak bisa disuni. Maka dengan cara simbol di hadapan mi tersebut, kudu rela sing mitnah. Cara nih minta maaf, dicambuk, disabet 80 kali yang mitnah di hadapan sing divit. Sing difitnah. Kersane napa? Kersane nyuwun pangapura lantaran simbol. Kersane Allah disabet 80 kali lantaran Imam Malik tersebut, sabet 80 kali. Minta maaf kepada mit lantaran simbol disabet 80 kali, dicabet, dicambuk 80 kali, penyesalan yang sungguh luar biasa, nyuwun karo Allah jalu ngapura, kaping pindo kepada mit tersebut, nembe tangan bisa udar saka berjitar, sebut sejak saat itu, wonten kalimat, la yufta, wa malikul fil madinah. Fatwa tidak boleh dikeluarkan selama Imam Malik tasih wonten ing Madinah. Niku sedaya nenggo-nenggo dawuhe fatwane Imam Malik gurunipun Imam Syafi'i. Imam Malik duwe kitab arane Muwatta, isinipun 5000 hadis sahih. Imam Syafi'i yang punya kitab Al-Umm niku napa? Imam Syafi'i muridipun Imam Malik paling sepuh, niki paling sepuh sing kita kenal niku Imam Hanafi atau Abu Hanifah. Roto mriki Imam Malik, roto mriki Imam Syafi'i, roto mriki Imam Ahmad bin Hanbal atau Imam Hambali. Tadi sedoyo kita kenal karo Kanjeng Nabi, wasilah adalah para ulama, para kiai. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Kalau tidak ada murabbi ruhina, guru-guru kita lama arafna rabbi, ulun jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laula ulama, kalau tidak ada ulama, lama arafna al-anbiya, ulun jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ben tambah adem kita solawatan kali Mas Camat, Mas Lurah, pokoknya undangnya Mas Ben Rodo Nom. Ben Rodo Nom. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
alhamdulillah mergo kula njenengan lagi seneng bangga berbahagia diparingi oleh Allah wujud ya rahmatullah kalian wujude ilmu saking Gusti Allah alhamdulillah fadlullah nggih qul bi fadlillah wa bi rahmatihi kon supaya bangga supaya seneng ngetinggalaken senenge fadlillah ilmune Allah cara Ibnu Abbas nomor 2 rahmatullah niku wujude baginda Muhammad sallallahu alaihi ya ini lagi berbahagia lagi seneng nampa kanjeng Nabi Muhammad niku menungso biasa tapi ora biasane manusia. Menungso lumrah ning ora lumrah menungso. Nabi niku seperti kita wong kalimate rasulun min anfusikum seperti golongan kita yang butuh makan, butuh minum, butuh cinta, butuh garwo, butuh putra, butuh sare, pernah sakit demam. Jeng Nabi niku mboten kaya sifate malaikat, ora kaya sifate jin. Malaikat jin bareng gaib niku mboten kepengin mangan. Mboten kepengin ngopi. Mboten nonton kopi soale. Mboten Mbah niki kula sek matur Mbah, mboten kula seneng ngopi mboten. Mboten. Syukur-syukur ono. Ngeten nggih. Nggih. Wong niku kula dianggap malaikat mesti ngono. Malaikat niku mboten ngopi, malaikat mboten ngunjung, mboten no. Mboten ampun damel lho estu lho. Ampun lho. Ampun lho, ampun estu. Mboten kula melas karo panitia mboten usah. Ning nek ana ya syukur. Umpama. Mbun to Pak, mboten usah. Mboten usah. Mboten usah kedangon pun monggo damelaken. Iya, kok ora tanggap sasmito. Ya, Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi niku seperti kita dalam arti sifat basyariahnya. Manusianya yang kepengin makan. Nabi niku ya pernah lapar, lapar ditahan berapa hari sampai nabi niku perutnya diganjel di napa diikat karo watu saking lapar mboten nonton darah napa. Lho niki jeneng nabi yo duwe utang, jeneng nabi yo nglakoni dahar ngunjuk jeneng Nabi ya pernah sakit ketemu pertama dengan malaikat Jibril ledek kaya ngopo kaget kaya ngopo nganti direwangi demam greges Kanjeng Nabi. Lah hari-hari ini akhir-akhir ini Indonesia niku yo luar biasa ono uang ngaku-ngaku wiridan mantep ning pinggir gunung nang sukuning Haldoko utawa kaki gunung niku nampa sasmita gaib ketemu malaikat Jibril ngaku dadi nabi nggawa agama. Dulu sempat geger Pak Camat teng daerah Jawa Tengah Jawa Barat niku riyen nonton tiang ngapunten naminipun Tugimin. Tugimin niku nggawa agama anyar jenenge agama Jasun Jawa Sunda. Anyar goro-goro wiridan pun to Pak sampun pamboten usam. Sampun. Aku yo ngerti nek warunge tutup, ya susah. Pun mboten usah. Wong kula niki wegah ngrepotke wong kok. Gah moh aku. Mboten nonton kok susu yo kena. Lah iya, bon sampun. Mboten. Ana wong ngaji kok ngrembug kopi. Sedangke. Iya muga-muga
mboten usah. Mboten usah. Mboten usah. Mun mboten usah, mun sampun mboten usah. Matur nuwun, matur nuwun, semoga-moga meto barokah. Amin. Niki kula mboten nyuwun lho. Mboten nyuwun. Kula mung iya. Mboten mung kula sampun ngopi kali palurah ming mboten dipoto mriki wau. Mboten mboten dipoto mriki. Mun damel wau kali palurah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kembali ke pengajian Ti Mariati. Nah, niki mau wau dugi pundi? Dugi napa? Dugi kopi. Ana uang niki wiridan mantep. Ngaku-ngaku dadi nabi ri nate Indonesia niku sempet geger. Indonesia niku masyaallah kadah sekali bermunculan nabi-nabi enggal, nabi-nabi palsu saking mumete ngaku dadi nabi. Ngaku dadi nabi. Ana uang nang perbatasan Jateng Jawa Barat mien ana wong jenenge Tugi Min nggawa agama anyar arane agama Jasun, agama Jawa Sun, agama Jawa Sun Sunda. Ewadene umpama ana wonten Kaliwiro nabi kok Tugi Min. Kira-kira nek selawatan pripun macamat? Sallallahu ala Tugi Min. Ngono-ngono. Blas mboten ketemu mboten. Lereng Gunung Lawu rin nggih wonten. Ngaku nabi. Wong wedok nggih wonten. Lia Eden rin malah ora mung ketemu Jibril, ketempelan malaikat Jibril. Ketempelan sisan Jibril. Cekel karo polisi. Lia Eden niku, mulane kula salut karo polisi Indonesia. Kenapa? Paling sangar, paling hebat polisi niku polisi Indonesia. Sebabe nopo? Mampu nyekel malaikat Jibril. Dene iki. Nabi Muhammad nyoto khotaman nabiyyin wa sayyidal mursalin niku mawon ketemu Jibril pertama kali nopo kaget nggih kaget nganti kondur direwangi greges demam diselimuti oleh Khadijah kaget demam sakit lumrah mula nek menawi teng trajab kok wonten tiyang sakit mboten ketang pilek Mas Lurah tetap bersyukur. Kenapa? Salah satu tanda-tandane umat Muhammad diparingi sakit. Ora ketang masuk angin, ora ketang watuk sirae cekot, cekot sirae mumet sirae pating krengeb kaya pecah-pecah. Niki lumrah dan wajar. Sing ora wajar selama hidup teng traca babar blas ora tau mriyang, ora tau masuk angin, ora tau kenang-kenang niku malah bahaya. Lho kok bahaya? Ana wong ning alam dunyo satu itu ndak pernah mriyang sama sekali. Sopo? Fir'aun. Fir'aun teng kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran Imam Qurtubi disebutkan Fir'aun selama hidupnya Pak Lurah ora tau tuku bodrek. Ora tau kerokan, ora tau pijet-pijetan, ora tau encok boyok begel, linu ora tau masuk angin jangan kan jantung darah tinggi darah rendah wong sing dino-dino kaya pilek mawon Fir'aun babar blas. Dadi nek umpama ning tracap ana wong babar blas ora tau mriyang ngati-ati Mas Lurah bisa jadi niku ponakane. Kula matur salah satu ciri-ciri umat Nabi dibaringi sakit ora ketang pilek, ora ketang umbelen, ora ketang masuk angin, ora ketang greges, ora ketang pegelinu encok boyok niku niku syarate umate Kanjeng barokah sakit insyaallah dosane ambrol Allahumma ya robbal. Tur barokah mriyang niku dadi ana rasa syukure. Lho kok bisa masuri lho. Ibu hari ini mungkin nasi saja karo uyah mawon ketone biasa saja. Tapi nek jenengan lagi diparingi mriyang uyah dicap dadi langka rasane. Segak rasane pahit kabeh, panganan larang kaya ngepenake pahit kabeh. Lang dada rasane hambar semua gara-gara setiparingi mriyang. Setelah diparingi sehat kaya ngapa syukure alhamdulillah udut ana rasane, medang ana rasane. Sego putih mawon sing ketone mboten rasane dicap kok ana legi-legine. Niki-niki rejeki saking Gusti Allah. Mulane ana kopi enggal-enggal dinikmati. Berarti ilate diparingi sehat karo Gusti. Sopo?
Ki banyune nembe godhog apa, Pak? Panas insyaallah. Mungkin lah ben rada adem. Ngutelake babak diunum langsung. Ya, insyaallah. Niki, niki, niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi niku selama hidupnya biasa makan, minum, sare. Jeneng Nabi sare, sare. Jeneng Nabi ngantuk, ngantuk. Ti perlu diingat, Nabi menungsa lumrah, ning ora lumrah menungsa. Menungsa biasa, ning ora biasa ning menung, menungsa. Nabi sare, Nabi ngantuk biasa, tapi perlu diingat selama hidupnya walaupun Nabi sare, Nabi ngantuk, Nabi niku tidak pernah yang namanya menguap atau angob. Ora tau angob. Atasa ubu minas syaitan, yang namanya angob itu datangnya dari syaitan. Mulanya semua nabi, apalagi Rasul Muhammad itu tidak pernah angob. Ibu-ibu, kita semua karena bukan nabi, boleh dihitung Pak Camat, sapatai jagong, grok nganti seperti ini angobing binten. Nah, mis bola bah, Bali ya member wajar karena kita bukan Kanjeng, derajate senes nab, nabi. Tapi walaupun begitu, yojo kemudian sembarangan. Silakan angop tapi mbok yoyo ditut topi. Tahan nek perlu, kalau ndak bisa angop ning yo ditut topi. Mergo angop niku dalane tekane set, setan. Nabi niku yo ngunjuk, yo dahar. Tapi perlu diingat, walaupun Nabi darung ngunjuk biasa, tapi Nabi Muhammad niku laler mawon hormat karo Kanjeng Nabi. Bukti nih laler orawani mencelok teng daharan unjukan nih Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi laler bayi hormat karo Kanjeng Nabi. Karena laler sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Ambah-ambah nih kotoran, ambah nih barang najis, ambah nih barang sing kotor. Mulane laler paham, aku walaupun seneng karo Kanjeng Nabi, aku rawani ganggu mengusik nabiku, mergane aku saking senenge aku rawani ganggu apalagi nulari penyakit dengan nemplok teng daharan unjukane Kanjeng. Laler bae ora wani diembutan diparangaken kali Allah menjelok teng unjukan daharane Kanjeng niku Kanjeng Nabi. Lah nek Kanjeng Pardi segelas isine laler kabeh wong sipate dudu nabi niki lho. Jeng Nabi niku masyaallah. Lahir cara al-barzanji gandane wangi tanpa kotoran. Nabi niku padang mencorong cahyane kaya tanggal 5 15. Lata Uzza napa niku? Patung-patung berhala ambruk ngelempuruk gara-gara keprabawan lahir Kanjeng Nabi. Rembulan mencorong padang anta syamsun anta badrun dipuji oleh barzanji. Napa? Duh Gusti Kanjeng Nabi anta syamsun. Samsung niku napa, Pak? Rokok. Ya, rokok. Samsung niku rokok, ya. Samsung niku napa, Bu? Mat rokok. Ya manut bae, Pak. Samsung niku matahari, napa? Srengenge. Anta badrun. Badrun niku napa? Bulan purna. Bulan purnama dipuji oleh Ja'far al-Barzanji, Syekh Ja'far al-Barzanji, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqanuri, anta aksur wa ghali, anta misbahus, suduri. Duh Gusti Kanjeng Nabi, engkau seperti serengenge, padangnya tanpa pilih kasih. Nek ono celah-celah, serengenge melebu. Niku tanpa pilih, kasih ora sedepo, ora sekilan, niku sifate Kanjeng Nabi. Ora dume preman atau nabi mboten. Preman diranggol oleh Kanjeng Nabi. Semuanya apapun itu diranggol oleh Kanjeng Nabi karena syaratnya ulama adalah al ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah, memandang siapa saja dengan penuh tatapan kasih sayang. Orang beda-bedakno, kowe bajingan, kowe preman, ojo perak-perak karo aku mboten. Diranggol kabeh oleh Kanjeng Nabi karena sifatnya kaya bengkel. Motor sing mlebu bengkel cetak motor bodol. Lah motor anyar gua ngapa mlebu bengkel? Motor anyar ya paling servis mawon niku teng dealer mlebu bengkel motor rusak. Mlebu bengkel motor bodol, sedangkan Nabi niku derajate sifate kaya bengkel. Ditulalaken karo para ulama, ulama sifate kaya bengkel, dandane sing urung bagus ben tambah bagus, sing bagus ben cepet tambah bagus, sing urung bagus ben dadi bagus, sing wis bagus ben tetep tambah syukur-syukur tambah bagus, sifate kaya bengkel. Kan begitu.
Lah sing niki bajingan ditolak, preman ditolak. Badhe teng pundi niku mereka semua? Mereka adalah pendosa. Iya, tapi pangapunten, Allah bukan benci pendosa, tapi benci dengan dosa-dosanya. Semana uga kulon jenengan jangan benci dengan pendosa, tapi bencilah dengan dosa-dosanya, tutup pendosanya, tutup pelakunya. Mereka adalah orang yang rindu dengan Gusti Allah, mengurung ketemu dalan-dalane. Ngene wong nggih. Aja gampang moyoki wong sing lagi ditakdir nglakoni dosa. Aja gampang madani wong. Wong nek senenge madani biasane melu-melu nglakoni. Lho, nggih napa nggih? Niku mboten kata-kata gula, niku dawe Nabi. Man hayyara akhahu bidambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong e moyoki? Ngece dosane wong. Lam yamut hatta ya'malahu. Wong niku ora bakal mati kecuali nglakoni dosa sing bobote padha. Cara basa simpele adalah aja seneng madani. Wong nek madani biasane melu-melu nglakoni. Isine kaya ngapa-apa. Wis madani nglakoni. Lah niku. Isin menapa mboten? Isin apa mboten? Lah iya semoyo ki jebule melu-melu nglakoni. Mulane bukan tugas kita ngecek menghina. Tugas kita kepada orang yang lagi nglakoni dosa ngelingaken. Ewadene mboten purun ndak masalah. Yang merdu adalah didoakan. Barokai jalur langit. Addu'a silahul mukmin. Doa adalah senjatanya orang yang beriman. Kolbu lewat hati. Ora keton tidak kasab dengan mata les. Wali, kiai, nabi tidak bisa membuat hidayah sehingga hidayah Allah. Wali, nabi bahkan kepada kiai hari ini niku adalah menjadi wasilah lantaran tekane hidayah. Nabi mawon mboten saged damel hidayah. Kalau nabi saged damel hidayah mboten mungkin kan aniku kafir. Mboten mungkin garwane Nabi Nuh iku kafir. Mboten mungkin garwane Nabi Lut niku kafir. Ku bukti Nabi mboten saged damel hidayah. Mung dadi sebab lantaran tekane tumurune hidayah. Mbukak dalan nggo mlampahe tekane hidayah. Muga-muga niki dadi wasilah kula njenengan lagi mbukak, lagi cara alase dibabat alase, lagi ngentosi tumurune hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma ya Robbal. Anda syamsun, anda badrun, anda nurun fauqa nuri. Gusti Nabi enggak seperti napa wae? Samsun serengenge, matahari. Anda badrun enggak seperti bulan purnomo. Purnomo badrun, badrun niku purnomo. Bulane nang kali wiro nek bisa aja jejeran badrun karo purnomo. Artinya apa? Ya bulan kembar. Ya badrun ya purnomo, purnomo ya badrun. Bulan cici pe mumet mikirin cicilan bulan loro ya baga ini ki masalah mikirin apa bu mekar aja cicilan mekar semoga moga gampang rezeki nih jenengan Allahumma. Nabi manusia biasa tapi orang biasa nih manusia, manusia lumrah nih orang lumrah ya manusia. Jeng Nabi rekoso lahir 2 bulan ditinggal bapak di kandungan. Lahir orang menangi bapak. Umur 6 tahun ditinggal ibu. Umur 8 tahun melu kaki ditinggal kaki. 2 tahun cuma 2 tahun melu kaki. 8 tahun Nabi tinggal kaki. Abdul Muthalib. Melu sapa meneh? Melu paman. Jenenge wong mondok kecendok-cendok wong ngere kecenger cenger. Boyong rana, boyong rene. Melu ngana, melu ngene. Titipna ibu, titipna Suwaibah, titipna sinten malih ingkang nyusani Halimatus Sa'diyah di boyong mriko, boyong mriki rekoso. Mergane putra yatim, anak yatim, 6 tahun dadi yatim piatu. Melu kaki, umur 8 tahun kaki seda. Melu paman, 9 tahun menggembala kambing. Sing kudune cara kaliwiro dolan-dolan jalan-jalan. Bermain-main anak-anak seperti umumnya Nabi Muhammad mboten. Umur 9 tahun wis mulai masyaallah ngangon kambing, ngembala wedhus priyatine kaya ngopo. 12 tahun melu dagang. Dagangnya orang tingkat kecamatan, orang munang pasar Kaliwiro. Tapi dia dagang 3 negara. 1 negara Arab, 2 negara Syam, 3 negara Yaman. Syam sekarang dipecah dari telu, dari papat. Siji negara Syria, loro negara Yordania, telu negara Palestina, 4 negara Libanon. Ibu ini bingung karo manga-manga. Libanon, Libanon siapa? Atau Libanon apa buatnya? Libanon itu saking terminal Sawangan. Ulun ngalir. Cilacap. Cilacap itu ngilin mawon.
ngilen mawon pol mentok mereka. Nggih niku sak gilen ning Arab niku daerah pundi? Syam sing dadi papat, siji negara Suriah atau Syria, dua negara Yordania, telu negara Palestina, papat negara Lebanon. Berarti dagangnya Nabi umur 12 tahun sudah dimulai 7 negara. Satu Mekah Madinah, Syria, Yordania, Palestina, Lebanon, negara Yaman. Umur 12 tahun dagang numpak mboten numpak mobil, mboten numpak truk mboten, tapi nitih onta dagangan apotekaya napa? Nitih onta. 7 negara dilalui bertahun-tahun berbulan-bulan niku dagang Nabi. Lagi seneng-senengin duwe garwa Khadijah sedo. Lagi seneng-senengin duwe anak lanang. Oh, berarti Muhammad punya anak laki-laki duwe pinten Bu? Putra Rasul Muhammad wonten pinten Bu? Putrane Pak Lurah pinten Bu? Nah. Putrane Nabi Muhammad niku pinten 7? Eling-eling. Putrine sekawan kakunge 3, ingkang sekawan singkang 3, kakung setunggal Qasim 2 tahun seda. Lah segi seneng-seneng ngindu anak lanang dipundut karo Allah. Lagi seneng-senenge 2 tahun Bu. Pundut karo Allah. 1 Qasim, 2 Abdullah, 3 Ibrahim. Yang perempuan 1 Zainab, 2 Ruqayyah, Ummu Kulthum, Fatimah. Putra Nabi 7, kakunge 3. Putrine sekawan lagi seneng-senengin di momongan kakung ganteng putih seto lho niki lagi seneng-senenge duwe garwa Khadijah seto lagi seneng-senenge duwe putra kakung di pondong-pondong di lelo-lelo seto lagi seneng-senenge dakwah di benteng karo Abu Talib seto dua benteng telah hilang 1 Khadijah 2 Abu Talib bingung Kanjeng Nabi saking bingunge mboten nonton sing nambani ditambani karo Gusti Allah lantaran dihibur dengan acara Isra wal Mi'raj niku guru-guru ditinggal 2 benteng secara umum benteng ekonomi Khadijah benteng kewibawaan Abu Talib 2 orang ini telah tiada bingunglah Kanjeng Nabi kenapa duanya sudah hilang bentengnya samun ambruk benturan gempuran saking wong kafir begitu dahsyat mulane banget bingung Kanjeng Nabi dibur oleh Gusti Allah lantaran Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lho niki masyaallah menikahi dengan Khadijah niku masyaallah dilihat teng kitab Ar-Rahiq Al-Mahtum Syekh Fikhur Rahman Mubarak Furi ceritakan Nabi niku dilamar oleh Khadijah. Jadi nek wong wadon ngelamar wong lanang ya jane ora apa-apa. Mboten apa-apa nggih Mas Lurah. Soalnya wong lanang-lanang sekian pada kecing. Pada ora wanian. Lho, wong lanang siki pada wedi. Wedi karo wong wadon. Jadi nek wong wadon ngelamar wong lanang mboten apa-apa dinilai wong lanang ku apik sae ndak masalah kaya Khadijah. Sudah dari awal sudah menaruh simpati kepada Muhammad bukti ini dagang dibawakan dagangannya direwangi oleh pembantu ne Khadijah yang namanya Maisarah ibu nek maca sirah nabawiyah nek ana wong namine Maisarah diutus oleh Khadijah pembantu ne Khadijah untuk merewangi dagang Nabi Muhammad Maisarah teng mriki mboten Maisarah wong wadon tapi Maisarah seorang laki wong lanang sing go ngrewangi dagange Kanjeng Nabi itu pembantu ne Khadijah namanya Maisarah. Bertanya kepada Maisarah, Muhammad orangnya bagaimana? Muhammad orangnya bagaimana? Karena dari awal sudah menaruh simpati. Iki sapa to? Ana wong kok beda karo liyane, gandeng putih. Menilai Muhammad, gandeng putih, bagus irunge, bangir rambuté rada gondrong sithik. Sapa to? Aduh. Alhamdulillah. Kopi terasa pahit. Kenapa kopinya Mas Ulin pahit? Karena manisnya ada di kamu. Lah. Nganti diabetes. Saking lagi ini. Lah. Jeng Nabi dilamar oleh Khadijah. Kalau itu baik kenapa tidak? Tidak masalah. Tinggal pilih wong wadon teng Kalibiro. Modelnya kaya Khadijah apa kaya Fatimah.
Fatimah niku putri Nabi, garwane Sayyidina Ali. Apa bedanya Khadijah dengan Fatimah? Khadijah dia mampu mengutarakan cintanya kepada seorang laki-laki yang dicintai namanya Muhammad. Tapi Fatimah tidak berani bicara, memendam rasa berapa puluh tahun untuk menyatakan cinta kepada Sayyidina Ali, memendam rasa. Jane pengen ngomong tapi ora kuwowo, mbotenku kuat. Aku cinta karo kowe, nang ora kuat. Aku ora wani ngomong, Cinta itu jangan dibaratkan, jangan ditimurkan, apalagi diselatankan, tapi wajib diutarakan. Nggih. Masuk, masuk. Lah iya. Nah, nyatakan cinta diterima oleh paman Abu Thalib. Menikah dengan Khadijah, lihat mahar Nabi ketika menikah seorang janda umur 40 tahun. Khadijah seorang janda umur 40, Muhammad umur 25. Dilihat berapa maharnya, apakah karena janda kemudian langgar gane, nanti dulu. Khadijah umur 40 tahun, Muhammad menikahi Khadijah, yang pertama maharnya adalah Aisyrina Bakrotan. Aisyruna berapa? Rongbulu Bakrotan, niku napa? Onta, rongbulu onta, seonta regane sing paling murah, niku 50 juta ping rongbulu, 1 miliar. Sukin napa mboten Muhammad niku? Rasul Muhammad sukin napa mboten? Sukin. Kenapa Rasul diceritakan pernah sugih, diceritakan pernah punya utang? Karena Nabi Muhammad niku nabine wong alam dunia kabeh. Utuh nabine wong satu golongan. Nabi Muhammad pernah sakit, Nabi Muhammad perang pernah kalah, perang sering menang, yo pernah kalah, yo pernah sakit, yo pernah keluar darah. Kenapa anteman watu saka wong-wong Thaif, balang watu saka wong Thaif. Nabi Muhammad pernah mangan rada kangelan, wong ndak ada apa-apa, sampai ditahan perutnya diganjel dengan watu. Nabi Muhammad ngelamar dengan dia seperti itu. Nabi Muhammad ikut ceritakan semuanya. Pernah sugih, pernah ora duwe, saora duwe-duwe nenggi Kanjeng Nabi, kenapa seperti itu? Nabi Muhammad nabi ne wong ngalam dunia kabeh, dudu nabi ne wong satu golongan kabeh, jadi merasa Muhammad adalah nabiku. Wong ora duwe mengatakan Muhammad adalah nabiku. Wong sugih mengatakan Muhammad adalah nabiku. Wong yatim mengatakan Muhammad adalah nabiku. Sedaya dadi mboten ragu dek mengatakan Muhammad adalah nabi, nabiku. Karena Nabi Muhammad niku mboten nabi pilih kasih, tapi nabi ne wong sang alam dunia kabeh, jadi semuanya merasa bangga. Orang mau merasa jatah tapi merasa berbangga punya nabi paring asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Kanjeng Nabi. Dadi kalau hari ini orang mengatakan aku nikah loro telu papat, ini semua karena sunnah Nabi. Nanti dulu, yang pertama Muhammad tidaklah menikah lebih dari dua, lebih dari satu, dua, tiga, empat, kecuali setelah istri pertama wafat. Nomor dua, perintah oleh Allah untuk nikah yang lain itu adalah wahyu. Sedangkan kita bojo loro telu papat bukan perkara wahyu, tapi perkara nafsu, kepengin. Nah, nomor tiga, Nabi Muhammad menikah seorang janda 40 tahun. Niku mawon apa? Mahar mboten baen, mboten sembarang, mboten murah walaupun seorang janda. Niki. Hari ini wong nopo mengatakan ini sunah Nabi. Aku bojo loro telu papat, sunah Nabi. Begitu mengatakan di depan wali, saya terima nikahnya A binti B, mas kawin seperangkat alat salat, sarung cap gajah meriang. Uang 50.000 dibayar utang. Walaupun mahari utang, nikahnya tetap sah. Tapi al-wa'du dainun, janji adalah hutang. Hutang selamanya wajib ditunaikan. Karena ada lima hal yang terburu-buru pas mas camat, pak lurah, itu dari sunnah Nabi. Barang kesusu, tapi dari sunnah Nabi. Rata-rata barang kesusu ora apik, rata-rata mboten apik. Al-ajalatu minasyaiton, barang kesusu ditumbangi karo setan, bahkan asale saka setan. Melayu terburu-buru, rawan kepaduk. Berkendara terburu-buru, rawan kecelakaan. Apa mawon terburu-buru, rawan supe, rawan kelalen. Wong asale saka setan. Delal wonten mawon sing mboten kegawa nek asale sampun terburu-buru. Tapi ana lima perkara terburu-buru tapi dadi sunah Nabi. Napa mawon niku Pak Lurah? Yang pertama adalah itamu dhaif, enggal-enggal menjamu makan minuman kepada tamu idza nazala, apabila dia menginap. Nomor dua, waqada udaini, enggal-enggal nglunasi utang omong, utang duit. Malah kelalen, bahaya banget ya. Mulane wonten tiyang matur teng kula, Gus, napa?
Kula kepengin sugih, kepengin sugih nggih, kepengin aja pengin sugih. Yang pertama kepengin uripe kepenak. Nggih, carane pripun? Bebaskan dirimu dari segala hutang, biar mung kepenak. Kaya niku nggih, bebaskan hidupmu dari perkara hutang, hidupmu kepenak, kepenak. Saya sudah ndak punya hutang tapi urung kepenak, berarti kurang bersyukur. Nggih. Kaya niku. Lah pertanyaan ngaten, Gus, saya kepengin urip sing kepenak. Satu, bebaskan dirimu dari segala hutang, baik utang duit, utang omong. Nadar, aja kambang duwe janji. Niki penting. Nggih? Niku ngel-ngeli segalanya, duwe utang ngel-ngeli segalanya. Syaratnya wong kepengin uripe kepenak siji aja duwe utang. Wis ora duwe utang ora urung kepenak, berarti siji maning kurang bersyukur, kurang bersyukur, kurang menikmati hidup. Nggih napa nggih? Nggih. Nomor 3, watazwijil binti. Mas Lurah, ini anak perempuannya Pak Lurah. Nanti gede Mas Lurah punya kewajiban. Watazwijul binti, menyegerakan nikahkan anak wadon. Anak wadon cepet selikur tahun bojo, nyong kan mantan tua ora masalah. Malah ora payu. Sembarangan. Dibanderol larang ya. Ya payu, payu sedoyo niku kantun ngentos iki kala mong mangsa. Ngene napa nggih? Nah. Kanthi nyuwun karo Gusti Allah mangsa mboten diparingi karo Gusti Allah. Nomor 3, watazwijul binti. Niki palura punya anak perempuan mulane napa enggal-enggal nikah kan anak wadon. Anak wadon anake bapak. Karena nanti anak wadon anak perempuan diminta oleh seorang laki-laki sebagai suami, dilepas oleh seorang ayah sebagai wali nikah, dilepaskan. Wong lanang mboten perlu wali nikah, tapi wong wadon butuh wali nikah. Berarti anak wadon anake bapak. Jangan sampai termasuk golongan apa wau. Ada Yus. Bapak yang tidak cemburu kepada anak perempuan, ya anak perempuan melanggar syariat. Nomor 4, watajhizul mayit, menyegerakan ngurmati jenazah sing patang perkara. Satu, memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan. Kadangkala mesamat kita terhalang oleh adat. Syariat mengatakan mayit cepat-cepat dikubur, tapi adat mengatakan mengkondingin anaknya rumbada bali. Kan kayak niku. Ini adat. Ini cepat-cepat dikubur, syariat mengatakan itu, tapi adat mengatakan nanti dulu anak-anak di perantauan belum pada pulang urung-urung bali lagi. Mien zamane ibune mriyang sampean mari ngendi? Zamane ibu mriyang jenengan teng pundi? Zamane bapak mriyang bapak jenengan teng pundi? Mboten babar blas ora kepengin weruh ibu lagi mriyang bareng mati ne mawon langsung gelagapan bingung nangis. Aku kepengin ndelok ibu sing terakhir kalinya. Aku kepengin ndelok bapak terakhir kalinya. Wingi-wingi jaman bapak mriyang jenengan teng pundi? Jaman ibu mriyang jenengan teng pundi? Nggih napa nggih? Sibuk teng mriko-mriko. Bapak mriyang, ibu mriyang mboten dituweni, mboten ditilik. Begitu matine ngel-ngeli bapak ibu anggone dimakamkan. Iku sama saja ngel-ngeli nyunyeni perkara syariat. Wa tajhizul mayit, menyegerakan 4 perkara kepada jenazah segera untuk di mandikan, dikafankan, disolatkan, dikebumikan. Nomor 4, nomor 5. Sesuatu yang terburuk tapi dari sunnah Nabi. At-taubah minal dhambi, at-taubah minal ma'azi, idha farata. Cepat-cepat nyuwun tobat karo Allah, nek sampun kebacut ngelakoni dosa. Semua orang tidak ada yang tidak punya dosa. Gula, Mas Camat, Mas Lurah Sudoyo semuanya. Kalau masih namanya manusia, tidak lepas dari perkara dosa luput. Jenenge bae menungsa, menung-menung ora rumangsa. Terakhir menungsa, menus-menus ing kakean. Ya Pak Camat, ngakuni. Ora sapa-sapa. Wong kon ora duwe dosa ora mungkin. Kula mawon sing mboten kenal karo tiyang. Teng pom bensin niku wonten tiyang masyaallah wong wadon ayu banget, rambut. Anger perkara ngrembuku ngayu kan mantep banget. Niki wonten tiyang, wonten wong wadon niku motoran bebonsengan masyaallah. Kula niku teng lebet kendaraan, teng lebet niku nyawang tebian saking tebian sapa yo. Motoran, rambutnya dirembak, kacamata nang bun-bunan, nggih, kacamata teng bun-bunan, niki, rambutnya dicet kaya wong londo, tapi kan LKMD, londo kok mung dase, mung rambutnya tok mriki, londo, ya Allah, sopo yo, begitu kulo sawang, wajah putih, bersinar berseri, begitu over sikil ireng banget.
Ati kulo ngrasani lesen kulo diam tapi ati gronsalan karena pengen ngerasa nih wong iki napa mali sing Pak Lurah sabendina kumpul karo masyarakat Racap sing mesti ono perkara bener nih kadang kala ora kebeneran. Jangan kan perkara salah wong bener mawon kadang kala sok salah penampa mboten kebeneran. Niki mboten luput perkara dosa sal salah wong kulo mboten kenal karo tiyang niku. Ati kulo lidah kulo diam tapi ati ning karepe gronsalan ngerasa ngrasa niku sapa wong ayu banget kok ireng banget sikile sapa kula mboten-mboten matur ning ati ning karepe gronsalan ngrasani ini menandakan jangankan yang kenal tiap hari kumpul Pak Lurah wong sing ora kenal mawon karepe nglakoni duweni dosa ginapa nggih walaupun lidah mboten ngomong tapi ati ning karepe suudon karepe ngrasani sing ora apik mulo kula matur atau bamina dambi ora sapa-sapa kula jenengan ayu sarang-sarang nyuwun tobat karo Gusti mumpung esih urip ning alam donya moli momang singkirno muga-muga nang padang amin Allahumma pelok Mas niki ben rada adem wong Jawa aja ilang Jawa niki Mas Lurah molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara singkirana kabeh merga iku dosa sing akhire datekne urip sengsara dek biyen nganti tekan sa uwi ora ana wong sugih mergo judi termasuk slot mulane dijenengi slot kulo tanglet slot niku napa jane singgungan ulawan slot nggih Pak Lurah. Mulane kenang apa jeneng slot? Yo nek jenengan paham, slot niku sing nggih nganu lawang sing nggih ngene lawang jeglegan lawang niku nggih. Niku berarti napa mbuka, mbuka napa mbuka kemiskinan. Mbuka kemelaratan. Kulo niki masulin wis angsal wis narik 15 juta. Wah hebat. Modalnya pinten 50 juta. Sing telu lima mboten diatung, sing sekete mboten ketinggal, ketinggal sing lima las. Waning gelar, menung sapi teraka yang apa, tidak ada yang berani mung sukaro hap, HP. Lo diatur kok kenang hap, HP. Menung sok niku slot niku diatur teng HP. Pertama dikon menang. Pernah niku ya tambah gede. Oh pokoknya, wani solana slot niku kudu wani kentir. Kudu wani kentir, ngandel mawon kudu wani kan kentir. Mboten nonton sejarah wong judi niku menang wong judi niku sok sugih pengin menang aja dadi pemaine dadi bandare. Pengin menang, pengin sugih aja dadi pemaine tapi dadi admine. Wani gelar mriko ya wani gulung. Jenengan kula sing malah kepancing karo permainan jenenge slot. Slot niku nggih lawang. Lawang niku napa? Mbukak napa? Mbukak dalane kemelaratan. Kula niki wonten tiyang tenggula Gus, kula niki tobat. Tobat napa? Dolanan solo. Ngapa tobat melarat be urung tobat? Engko tobat teng ngono semlarat. Nggih, mboten nonton sejarah wong suki gara-gara judi apalagi gelar taltul-taltul perkara slot mboten nonton tiyang niku hasil gara-gara perkara slot. Mriko HP ana pengurusnya, ana sisteme. Wani gelar ya wani gulung. Wani gelar ya wani gulung. Mboten nonton rugine dadi admin, sing mesti rugi adalah dadi pemain. Pertama iya menang tambah gede sing godepo, tambah gede tambah bodol. Nggih napa nggih? Niku permainan niku sistem iblis pertama dikasih enak, pertama dikasih nikmat, bar niku yo sentong-tongan bodal badil Pak. Mboten nonton kula matur, slot niku dari kata slot napa lawang. Maksudnya napa? Membuka lahan kemiskinan, membuka ladang kebodohan, kegoblokan, kepekokan sisan. Nggih, pekok. Niku mboten nonton tambah nih, pekok angel tambah nih. Jangankan perkara motor bojo be didol. Niki goro-goro nopo, judi kok niku. Kula ini lawang gua ngopo, lawang buka kepekokan, kegoblokan, kebodohan. Tidak ada kemelaratan tapi kepekokan. Niku marai bak, mulane muga-muga ndang aduh saka perkara judi Allahumma. Mulane nopo kalimatnya wau?
ora ono wong sugih merga judi, lamun siro kepengin sugih bondo saben dino kudu sregep makaryo. Yo usaha yo ndungo ya, usaha yo ndungo direwangi prihatin niki Mas Lurah niki dadi lurah rewangi telu, siji donga, loro usaha, telu puasa. Senjenengan kok dindolimi ngewong, disaketi ngewong, kulo sarankan siji poso weton, loro poso Senin Kemis. Wong lagi po nglakoni poso, kok dilarani nganti jenengan nangis, landep-landeping dungono banyu meripat tibul ning lemah, goro-goro dilarani jenengan dungo landep luar biasa, goro-goro direwangi tirakat, trimo sing awaki, ora trimo sing mom, mong ibaro kae puasa. Nggih, utama niku poso weton, mulane jenengan, kulo sarankan, kulo mboten perintah, ning kulo menyarankan poso weton. Wonten ing mboten kersa poso, ya malam hari njenengan damel bubur abang bubur putih, lajeng jenengan napa melek ing wanci dalu ngantos subuh. Niku nggih pager kulo jenengan. Ana sing ngrewangi dadi urip aja gegagan, kabeh mau sebab saking lantaran kabeh saking Allah, leres tapi sedaya teko saking lantaran sing diparingi saking Gusti Allah, termasuk sedulur papat kelima Oban, niki pancer sedulur papat niku wonten. Bayi babar wonten sedulur papate rewangi dengan cara poso, ora gelem poso, yo minimal damel bubur abang bubur putih, lajeng melek ing wanci dalu sing kepemo lagi nyuwun karo Gusti Allah. Wanci dalu bukan melek kenapa? Nyuwun karo Allah aja malam full HP-an. Ya percuma melek tapi full HP-an. Jenengan teng omah tapi pikirane mriko. Percuma pisane melek wengi lagi merenung, lagi nyuwun karo Gusti Allah. Poso Senin, poso Kamis, poso Senin jenengan nyenen, poso Kamis jenengan. Lenggih ngemis niku napa nyuwun tapi meksa, nyuwun tapi kudu. Ya Allah kula nyuwun tapi kudu diparingi karo Gusti Allah. Gusti Allah Maha Suci kok ampun kuwatir nggih. Ampun kuwatir Gusti Allah mboten maringi mulane disuwun niku Gusti Allah. Allah seneng disuwun apalagi suwune rada meksa wujud ditirewangi bos. Bos mulane jopo srana topo. Jopo donga srana usaha topo tirakat. Jopo srana topo. Dados Pak Dewan, dados camat tetep tidak lepas dari perkara tiga. Jopo srana apa? Coba ndungo, dungane napa? Srana usahane napa? Mboten dadi camat nek mboten sekolah, mboten dadi camat nek mboten sekolah, mboten dadi dewan nek mboten nyalon. Sedaya saking lantaran. Niku pertama nyalon dadi DPR. Niku sedaya dicoblos oleh masyarakat, dipercaya oleh masyarakat. Tapane napa? Tapane adalah kudu bisa napa? Guyu bikaro masa rakan niki topo pak topo jopo serono to topo nopo mawon pengen suki pengen nopo mawon tiga perkara jopo serono topo jopo ndungo serono usahane nopo ikhtiar lajeng direwangi topo nyuwun tapi maksa wujude to topo triatin tirakat poso terutama kula menyarankan poso weton. Jeneng Nabi poso weton mung dilalet dina Senin. Dereng wonten kliwon manis dan sebagainya, posone dina Senin. Karena kita mungkin keseringan ya dipete napa 35 dina sepisan wujute poso weton. Dina pitu pasaran 5, windune 4, taune pinten walura? 8, ulane 12. Dina pitu Senin, poso Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad atau Minggu. Pasarane 5, kliwon manis paingbon. Kliwon manis utawa legi, kliwon legi manis paingbon. Oke, mulane Pak Lurah kalau ditanya masyarakat, Pak Lurah, kula nandur jeruk, kira-kira kapan ben manis? Panene kapan ben kira-kira hasilnya manis? Gampang, panene satu kliwon, minggune manis. Panene satu kliwon, minggune dijamin manis. Ternyata begitu panen, minggune kecut kabeh. Lho kok kecut Pak Lurah? Aku ora ngomong jeruk manis, aku ngomong nek panene satu kliwon minggune dijamin manis. Kliwon manis paling bon, lagi bar kliwon yo terus manis. Kan mboten ngelombo Pak Lurah, bar kliwon yo mesti manis. Allahumma shalli ala Muhammad. Kata ini sedaya niku sedaya kula matur karena napa niki nggih pager awake dhewe menungso niku ampun gegegan urip nang alam dunia kabeh niku sebab saking lantaran ya lantaran awake dhewe sing ngrewangi, lantaran kanca batir, lantaran wong tuwa, lantaran dulur tangga tepar aja gegegan urip nang alam dunia mulane nyuwun karo Allah lantaran napa kanca batir wong tuwa. Semoga-moga masyarakat wonten teracap
Mas Lurah, Pak Camat, Pak Dewan, Sedoyo, Mbah Yai, ngalah bergaipun Kanjeng Nabi, wulan mulut menika, nopo bakda mulut menika, dipun barengi gampang rezekine, istiqomah ibadahe. Padang uripe, sing lagi sakit inggala waras sehat, sing lagi peteng inggala padang, sing lagi sengsara inggala paringi dalan mulia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malikil yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran Romo Kiai mimpin doa kula pasrahaken kali pembawa acara. Katuran Mas Pranoto Hadi Coro, waktu dan tempat kula sumanggahaken kula pasrahaken. Katuran pembawa acara Mbah Yai kamar. Oh langsung mawon pripun Mbah Yai? Teras mawon Mas Lurah, ngaten nggih. Mboten kula saru, mboten kula pripun-pripun niki dawuh saking Mas MC, sareng kula nyuwunaken karo Gusti Allah, kita sareng-sareng nyuwun karo Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Amin ya Allah, amin. Ya Allah, amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Mangga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan dan najin nabiha min jawla fali wala wa taqdila nabiya jamila jatata tahirin nabiya min syayyat wa tarbun nabiya handaika ala darajat wa tufaligo nabiya salu ya min jamila tafiyah jati wa batila mamat innaka ala kili syayin qadir. Allahumina saluka salamatan fitinina wa awetin jasadina wa barakatan wa rizkina wa jihatatan alamina wa tabatina qubla al-madina wa rahmatan adil al-madina wa mafiratan batil al-madina. Allahumma hafin alina fi sakaratil al-madina wa najatanina ramadhan al-sabtahiyatil mubarakatuh salawatu taibah Alhamdulillah. Assalamualaikum ya Nabi ya Rahmatullah wa barakatuh. Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad sayyidina wa mutarbana tinna fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa tabarra Rasulullah ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa barakatuh wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-ladhina anamta alaihim wa radhubi yani waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Matur nuwun katuran Mbah Hermawan, Mbah Camat, Mas Lurah, Mas Muhammad Soleh, Pak Dewan, Mbah Marif, lan sedaya para kiai, Mbah Samsul Hadi, lepat kula pangapunten, lan sedaya masyarakat, masyarakat Teraca, masyarakat Kaliwiro, matur nuwun nggih punggih. Doyol pangapunten, terima kasih doyol perhatian. Pangapunten sedaya kelepatan kekirangan kula. Wallahul muwaffiq ila hudarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo. Hadirin hadirat rahimakumullah. Bagaten Sabdo Tomo Mursito Aji Dalah Hastung Koratungo Parutung Ika Nabi Kamadara Tining Al-Karim Ibnul Karim Gus Uli Duha Saking Kabupaten Cilacap Bagi sesegut manfaati dibateng pada setyo perhadirin hadirat Surabah dibateng kulo pribadi. Iki Rantam mari beradicara perwama Dudi Wasono sampun paripurno kula minangka prato adicara kathah tiaran telah kelepatan legono nyuwun gunging aksama kula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naturaken sugeng kondur dhumateng sagung hadirin hadirat sedherekipun kula kondur panjenengan sah widodo kersa ing sambikala. Tumugi wonten ing punjering prastiya.